Halo Bolo, iki aku ape ngonten Bolo. Aku ape ngonten. Nek kene ana posisi ngonten apik Bolo lha iku omah Bolo. Lah iki aku ape izin karo sing duwe omah iki karo sing duwe tanah iki Bolo. Ayo Bolo ikuti aku Bolo. Ayo kok wonge lagi macul-macul Bolo. Assalamualaikum Mbak Kasih. Salam. Mbah, aku izin ngonten nok kene ya, Mbah. Aku izin ngonten nok kene ya. Nonton video. Nggih video. Demel video kaya dikae kok lho. Iya. Jenenge lho sih. Pas saya kowe tak tok mek gedeng nggih. Enak iki. Aku tak ngonten ten nggon apa? Jone jenengan karo nggon sapi-sapi tak tok apa-apa ya, Mbah. Ya ora apa-apa. Alhamdulillah. Luru rezeki batu gale, Mbah. Ora apa-apa. Malah ambek ngancani jenengan ya, Mbah. Iya. Nggih, matur nuwun ya, Mbah ya. Telepon dah. Malah wudu bareng tau bulan iki. Wong Budo. Oh, wudu bantri. Oh, Bang Sri, tunggane nganu Bang ngonten-ngonten ngono. Ya ngene iki kaya ngene iki. Malah mek dino ngene. Nggih. Aku tak ngopi-ngopi bareng tok ngono ya. Siap, Mbah. Matur nuwun ya, Mbah ya. Padha-padha. Wong bareng ngono aku. Tak salin-salin mriko, Mbah. Nggih. Nggih. Masa ora kowe tak ngerti ngono. Tak anggap aku sadar. Alhamdulillah, guys, oleh karo bae, guys. Oleh karo sing duwe tanah karo sing duwe omah. Muga-muga bae diparingi sehat, seger waras, paringi rezekine berah. Amin. Amin.